Kasilipun ala tatani ing lalatan pesisir Bantul mekaten boten saged uwal saking agengipun mupangat taneman cemara udang ingkang dipuntanem minangka wind barrier utawi taneman ingkang saged kangge nyangi angin ingkang saged ngrusak olah tetanen. Lalatan Bantul pancen dados lumbung pangan ingkang gadah kalenggahan piambak ing tengahing peto lalatan ingkang ngasilaken taneman pangan ing lalatan Ngayogyakarta. menawi dipun tingali saking kawontenan geografisipun mboten sedaya laladan ing Bantul mekaten subur dan saged dipun lahan olah tetanen jalaran kathah lan gesik ingkang sumebar ing sepanjang pesisir kidul nanging jumbuh kalian mekaring teknologi sarta cara tetanen ingkang ngenenaken lestantunipun lingkungan mila dipun coro cara lahan gesik menika saged dipuntanemi lan mbeta asil ingkang sae Salah segalipun gih menika lumantar Nanem cemara udang ing sepanjanging pesisir Deworuji di dining para mahasiswa saking Fakultas Kehutanan UGM, kantri tujuan kejawi kangge ngijemaken laladan, ugi kangge win barrier olah tetanen, ingkang saged nyaggi kekiatan angin, ingkang betokan detan sarem, usananipun ugi saged ngerisak taneman budidaya, giras pantes ugi minangka wahhana kangge panaliten. Keridonanem cemoro ingkang sampun kawiwitan dasanan tahun kepengkar menika kanyoto ugi mbeto asil ingkang sai. Kayak lahan gesik pesisir kidul, dumugi wadah sak menika sakit dipun kemonahkan di sai, keporo malah hasilipun ugi langkung kathah kapandingaken kalian lahan konvensional, jalaran ginaaken rabuk kandang, minangka media utamanipun nipun. tanpa wontenipun wind barrier tanaman semoro udang menika kadang tani boten saged budidaya menika warni taneman pangan kanthi sae kejawi gadah mupangat nyangi kegiatan angin sinten ingkang nyono taneman semoro menika kanyata ugi murakabi sanget kangge mandapaken kandetan sarem ing sumur-sumur bor ingkang dados sumber irigasi kadang tani lahan pesisir Ingkang dados pepalang tumugi wedal sak menika tasih kathah pihak-pihak ingkang boten gadah tanggal jawab ingkang wusananipun ugi mbu buti taneman semoro ingkang tasih alit menika. Mboten namung menika, kathah ugi lahan-lahan gesik pinggir seganten ingkang badhe dipun damel tambak lan boten saged dipun dadosaken papan kangge boisasi. Adinugroho lan Wendy Asung, Palapuran.